Jenis watu iki watu blendok. Iki nek pemajak iki ampun-ampun. Pemajak iki nek dikon mahat bahan batu sing kaya ngene gak mampu. Gak mampu. Kecuali nggih circle nggih pemotong mesin. Tapi wong biyen tanpa pemotong iso kayak watu sing kaya ngene. Jadi ini materi batu bata senang kene, bata merah senang kene iku bukan materi asli, iki pindahan. Bata merah sak batu umpak kabeh pindahan. Pindahan. Dadi aja percaya karo bolo-bolo sing tau review jarine iki lokasi asli. Enggak. Iki lokasi pindahan. Asline nang masjid iki. Di masjid iki. Toko masjid iki dipindah rene. Watu umpak sak botoe.